Jangan lagi pelit, menyakiti hati dari kaca. Udah beli liuk bunyi, liuk mengingat janji. Ceklan-cekling mencintai, udah beli mangi. Nurul nanti sih rek, mulai mang sore loh, sampai ya ini gak mulai-mulai. Duh nanti sih rekku rek, mang jari pamitan mek dilu, tapi nanti ya rekku. Duh, Angel suwun ya Mbak Angel, aku mesti itu kok no plan. Tapi aku di disenani mama lah nggak melipat-melipatan ini iki. enggak mama. Aku wedi Mbak Angel, aku lek mama ngamuk. Aku di mana ya? Orang ini sama yuk ini gak mau. Ya, Mbak Angel, aku lek mama ngamuk sampean lho pokok ya. Salah lek ngamuk kan koyo jaran kepang iku. Wah ayo tak kenal mamamu. Ya apa iki? Ya apa iki kok lek sampean mbak guru aku meteng. Apa? Aku tak ngomong ae nang mbakku. Aku kudu iso ngadepi makku. Umi. Lu anakku. Oh alah Nduk, kan kok gak kabar-kabar. Umi ini kangen. Nek katemu kon kok gak kabar-kabar. Apa Mi aku mek kangen sampean. Wis Nduk. Wis ndang mabungkuk dirkono tanggane Nduk. Kon di kon, nek apa saiki? Mbok di ngamuk Mbak, ya apa iki Mbak? Kon kok kurang ajar, mbok dambuk di. Mbok mundur iki Nduk, kok mbok dambuk di rene. Rene. Ampun. Mbak Angel tolong. Di. Lakraan malah sore sampai ya ini tekan di. Bisa Mbak Angel mah. Sampai ini. Kok can anjel anakku. Kangen Mbak Manong salon sampe Mbak Angel enggak nandi-nandi. Lah kon ngono rek. Nang salon gak ajak-ajak mama. Mama ya kepingin tayu. Lah kok Mbak Wati ya wah ya kula digoleki ta. Mbak Wati ki ndek endi? Mbak Wati ki selalu ono ndek endi nggene ono. Wis salah. Mbak Wati pasti teko Mbak Wati. Iki sampean enggak ngamuk, Mas. Yo asline sih mama yo ngamuk sih tak asline tapi ya kudu ya rula ya pati yo ngijoli ngono lho. Mene mama dijak nang salon. Tangun Anjel. Nah, Mbak Wati. Ya Nduk, ayo tangi. Ini Anjel. Mbak Wati ditraktir temenan kan Anjel? Mbak Wati. Mama iki senengane sini-sini ae kok. Mosok kon ayu mama kate elek ah. Mbak Angel iku lho sedia. Kok kon skrebek? Angel yo, tenan pokoke awas kan tak anteni kon. Mama, ibu kayak Mbak Yayu sih. Pulang Yayu. Heeh. Ya kan? Iya kok Yayu. Lah kapan lek mulyar iku rek? Iya Yayu. Soge rupane. Soge. Iya kok Yayu Run. Parane apa? Parane kon kok etek-etek. Mama aku kepengin iki. Yayu soge tak rupane. Matane kandel. Yo, Yayu. Ya udah mulai ya. Lah apa mulai? Iya udah aja Yayu. Iya, Mama Mbak Angel ket biyen lo mungsuhan ambek Mbak Yayu. Lah ya wis boleh. Ya udah boleh. Jangan mau Yayu. Ya apa nasibku ya? Loh. Mbak Wati mbek Nurul. Iya ta iki Mbak Wati tanduk mosok lali. Ya Mbak Wati. Kan tambah ayu, Dok. Iya, Ma ya, Mbak Yayu tambah ayu. Iya kandhane kan tambah ayu kan Yayu. Yuk. Tak wasas kok kon koyo ana bedone ngono sih yuk. Susumu ngono ya. Nah. Anumu ngono. Nek tak wasasno sih kok koyo jamanku meteng biyen ya ngene. Tapi
Ya bos ya. Ini ya Mbak Wati, aku teh cerita nang sampean. Lah kon kok tambah nangis ya, Nduk. Ya apa? Ya tambah nangis. Sama nangis tau mah. Ayo. Ini ya Mbak Wati lu gua kene. Napa Nduk, napa? Ya apa. Oh, Nduk ini Nduk, Mbak Yayu iki. Ya apa. Oh, Mbak Wati, sama iso njaga rahasia temenan kan? bisa sih, Nduk. Kok medeni ngono sih, Nduk? Ya apa? Apa Nduk? Apa? Aku kok tambah melas dulu sih. Ya apa lagi Rul? Mbak Yayu Rul. Apa Nduk? Aku lo Mbak Wati mateng. Yayu meteng Rul. Urung rabi sih, Nduk. Kok wis meteng? Kan meteng mbek sapa? Ya mbek pacarku Mbak Wati, arek saiki mlayu mpun andi. Makakno aku mulai. Talan Nduk. Kon iki lak arek pondokan sih Nduk, biyen Nduk pamit makmu Nduk. Ya pamit aku, biyen ya ono. Kok iso kon ku meteng lah kon ku. Duh, penjilaan andi kon ku lakaran. Ngono ku makmu ro Tara. Ya gak ero Mbak Wati, lek maro ya selak setahun ngene ta. Ya apa sampean iki? Kok iso Nduk? Salah makmu ki duwe riwayat darah tinggi. Lek ngeblak ya apa kon ku mulane ta. Dadi arek iki kok cek nakal kon pedok. Sopo rek nangis rek, sopo? Enggak, Mak, kena sing nangis, Pak. Iya, Enggak kena harus nangis apa-apa. sama anak. Kon lapo nak nangis nak? Kon aja ngoro Yumi. Jelas-jelas mulut ae brepek ngono kok kate ngoro Yumi. Ora, Mak, aku ora nangis kok. Ora nangis, ki mangko sange guyon. Yo, guyon ya. Yo guyon kulo mak sampean iku. Ti, mulia kok apakno ti anakku ti. Mulia. Kok iso wong guyon kok aku diusir. Ayo, mulai dulu. Cakok aku mau. Itu nanti Mbak Wati. Weh. Mak, Mbak Yayu ta iku? Loh, Yayu tenan ta iku? Iya Mas Sri, iki aku ya ayo. Apa Sri lapo? Kon iki jan melok ae. Apa sih Mak sampean tangis-tangisan Mbak Yayu? Ora saking ki mang lho, Yayu kelilipan foto. Kono ae Mak kok iso kelilipan boto iki lho. Ono apa Mak? Oh niki lak mesti ya Sri. Lak mesti ya. Nyingkrio. Elok ae urusane wong kon iku Sri. Kok jahat ngono sih Mak ya saya tak nyingkrai. Ayo Yayu mlebu. Aku iki sumpah ndak mau tolong ngekos ae aku ndak omar sinani mamaku tok. Ya bawakmu yo. Kah. Ayo ngekos mbek aku. Mulai kok iso mbok ngekos aku iki ndek omah. Kok asik kok sahabatku meneh wong salah mamaku kok grandong ngono kok bolos kok. Mangkel aku ayo ngekos mbek aku. Aduh, cak ono kancane. Gak apa-apa ngekos. Iku koyo arek winginane sing tukaran mbek awake iku sih. Mosok sih? Iya, dia sampai sela. Waduh, jaluk diantem arek iku. Lili sampai ajeng. Wingi gua. Cara, ae diajar. Gak terima gua dongkon di ora tarik winginane. Jatah kon aduh. Enono yo nek ketemu awas kon nek tak semperno karo cikrak kon. Iso wong tuwek disurung-surungi opo iki, Lik? Awak dhewe disurung-surung. Lah iya, Lik. Mana nek wati Mbak Nur. Iya ta. Duh, malah tambah. Pengen tak anu ae sak wati-wati ini mari kita labrak ning omahe sekalian. Dukun Ayo wis, ndang golek dukun ae. Ayo.